Lah iya. Selak serawah seure malah. Pun sing enteng ngedegeli sah. Iya. Lah iya. Hah? Ngenteni kowe. Ayo jumeneng. Iya. Lah iya. Entuk ical. Yo yo langsung tapi ngadep. Iya. Teke. Teke. Heeh. Ndang. Ngadep sayang. Wes kulino ngadeg dhewe kok. Oh iya. Teng mriki ta? Hah? Karepmu. Karepmu arep nang pojokan ya ora apa-apa. Ya. Ya. Ngendi sing sepi? Lho kok senengane ning sepi-sepi iki men apa? Lah mosok nek mosok ya arep nggon sing wong-wong rame ra ya ora ketok to. Ayo mbakmu. Kok sepira, Mas? Wis. Semene ya. Cilik men. Nah, lagu teteh sing tresno kuwi sing kepiye? Teteh sing tresno. Heeh. Kepiye kuwi? Sandwi Jawara mbrengang. Lir swaraning madu bronto manungsung sarining kembang. Lerengilir tandure usumiwe. Sindalu jroning ratri dewe wonten ingkang ngacarita amung sanggiwang pratungga pati jedul saking barang wetan kalengan mega sarta gunung-gunung marandene merbawani jagat raya dubitatasing kamantian dewasane no wau kawususa manjine wus ngancik gara-gara sukra mangkara umpak mentote tetekan apa sumawer cita hanggar rekata buta maisara spati mintu ana eka twi tri catur ponso satsapa astra astana wata sa oh putu kan dipertandari kang guru-guru
ngendikaning para winasis yen ana tanggal 1 Suro tiba dina akad kena dinarani Dede Kanobo. Dede arane akad Kanobo Kelabang ya kuwi tegese taun Kelabang. Wateke akeh sing padha padudon galak lan sak piturute. Ilange kaya mangkono kuwi yen to dibrasto bareng-bareng. Sak banjure ya kuwi ana Senen. Senen arane Sumur Werjito. Sumo Senen Werjito cacing ateges taun-taun cacing. Akeh wong-wong kang padha wateke sing padha mleki utang silih padha lali. Lali petung lan lali nyaur nanging cacing ana manfaate kanggo ngobati wong lara tipes. Lan uga kena kanggo mancing. Anggoro rekodo, anggoro seloso. Rekodo yuyu ateges taun yuyu. Wong-wong wateke padha kakehan tangan. Ana sing colong jupuk, ana sing semrawut. Ilange ngono kuwi yen to dibrasto bareng-bareng nanging yuyu uga ana manfaate kena dinggo lawuh. Saljengipun wonten Buddha Maesa ateges taun kebu Buddha Rebu Maesa kebu taun kebu. Ya ana ing mangsa kuwi larang udan larang pangan. Kamangka nek mangan ngembo kebu turu uga ngembo kebu angel digugah. Kaya to dene penjai bongku lan pengendang. Salajenge wonten Respati Mintuna. Respati Kemis Mintuna iwak ateges taun iwak. Arpa Sura kae kuwi dinggo jejodohan. Nanging ora ana sing bisa jejodohan iso langgeng kejaba mung dalang karo Sinden Enom. Sukra Mangkara dinarani Sukra Jemua. Mangkara ya kuwi urang, taun urang. Wateke akeh sing padha curang, akeh sing tur cinatur contone nadyan tur cinatur karo tanggane. Nanging ora mudeng nek dithoke ana teleke kaya dene urang. Tumpak mendo, tumpak setu mendo wedhus. Tumpak setu bengine apel. Mendo dinarani wedhus, arane taun wedhus. Lajengaken gegojekan wonten ing alas Hororomba. Lah menapa? Anenggih Kilurah Petruk Kantong Bolong mewah ing Kengroku Kilurah Nolo Garing. Kalih kiluan kalian Kilurah Bagong. Mijiling Kilurah Petruk Kantong Bolong. Anganti wujuding Tirta Kama Danu. Tirta Banyu Kama Wong Danu Wong Lenang Banyu ni Wong Lenang. Ateges nek urung uyuh ning weteng motol-motol. Kadrenten Roko mewah ing Kengrayi. Kilurah Petruk Kantong Bolong gegojekan wonten ing alas Hororomba. Tuh.
Senengku Maeko penyiter Durno jumsalke kon jipuke malah delok iki tatane sapa ya. Kan ngenehke wele mlaku alun-alun eh kaya minak jingga eh ya engko tak kon fragmen minak jingga titene. Ora salesan watuk jan minak jingga iki suarane serak-serak karo watuk-watuk. Malah ngono iki malah ketok alami. Seneng ame kok ora. Kedep tes ma aku nyawang selendang biru. Nang kaya tenang kusik reng kusik wah eh selak ora sabar lah selarap metu harus kusik tahan sik dimpet sik lah iya truk lah iya iya Mbak Elisa anyela ini iya ayo mbakmu iya pakmu iya Kero. Hanya. Hanya lain. Kusik neng kusik. Ah, lah orang sabar. Apa disengeni lo? Hah? Aja disengeni. Wah, ten. Orang disengeni. Yo, suarane apik ah. Janji. Janji. Selendang. Kowe engko metumu nek wis entek iki to. Reng kepiye to gong ta iki diserepeke oh lah iya heeh ya selendang selendang biru selendang selendang biru among enak hati nora tekan batin setiamu yo bareng selendang aku masuk ini diserepeke ya truk wajah tetep mana janjimu selendang biru gak ayo serepek hey. Arep piye karepmu kuwi? Karepmu ya srepek. Lah iya. Ha wis srepek ya srepek biasa wae. Ya kulanwon, Truk. Ya monggo lek kira isra. Lah iya. Luar biasa, Brawira. Lah iya, Brawira. Heeh. Lah iya. Wah, luar biasa. Wah, panggungnya ricing. Lah iya. Entah iki Bagong nek roh entah senenge, Truk. Lah iya. Oh, sindane sing anyar loro. Lah kok. Lah sing loro ijen nek. Lah iya. Ayo maca pamundutan sak esuk. Oh iya. Pamundutane Pak Kus mau. Iki gandeng nuwun sewu urung mampu grajakan Banyuwangi ne Pak Kus. Ceng dipun gantos menapa? Oh wis mangga. Yes. Sing penting kali siap Pak Sari. Ya. Ngersakke nomere menawa. Ben mbok menawa arep ngejob. Lah iya Kak Le. Eh lah iya. Heeh. Iki tak maca sing pecinta seni saka. Ngendi ta iki?
nanggulan kulon progo. Waduh aduh timen wah aduh luar biasa ya ya semangat ya salam budaya sugeng dalu kenten tembang ya kagem satu pak mantan lurah pak Untung Sanyoto ya terus kagem pak Sukardi SPD ya terus kagem pak Haji Sumardi oh ya ngersake ngersaken podang ring pun bawani ya terus apa nih terus ana kembang rawe saking penjare pun pak Budi Raharjo dari Kulon Progo oh ya matur sembah nuwun sawerane alhamdulillah 100.000 oh ya orang barber, orang ber, ini rawaton ber. Orang bahan-bahan. Dah iya. Tangguh tuku iPhone. Ya kelompok-kelompok ni. Dah iya. Gunta dari rumah. Kalau ganti job, dah iya. Ono namolone, ono, ini ono suku lujeng dalu mas dari job saking Mas Sutek Jakarta. Ya. Kenton salam kagem Pak Gatot Dugo Tungklo. Oh iya. Subardi Pak Subardi juragan mie ayam godok iya masak mie ayam goreng iya iya ada mie ayam goreng saya inovasi ini wah lah iya lan konco-konco SMA Sanjaya Ngawen Semea oh iya suka ngamrik sani ringgit purwa nyimun lagu Selendang Biru wah sampun wau iya abon-abonnya buka kosong wah wah wo transfer. Oh iya ra apa-apa. Iki sok diwaca sik tekan rampung wis maido wae. Mana hobiku maido? Heeh. Ki sing nyawer segepok mau. Ya. Iki saking kula RT 1 Mbejana. Ya. Kagem sedaya warga Mbejana matur nuwun sanget awit gotong royong kagem damel paut mugi sedaya pikantuk amal kesaenan lan paring dipun paringi piwales saking Allah Subhanahu wa taala. Ingkang langkung kathah amin ya rabbal alamin plus matur sembah nuwun ugi ya kagem nyuwun lagu kagem nyuwun lagu plus matur suwun ugi nyuwun lagu perjuangan kagem Bapak Suwanto SE ya perjuangan dan doa oh ya heeh ya heeh lah ya sawerane apa kuwi wah kaya ya dit segepok rene ya mbok menawa wow, walah, engko tak bagi waroko sak selop. Oh iya. Lah iya, men engko tak udud dhewe wae. Ya ora kok apa kowe iki ya udud. Ora, aku iki cah sehat tok. Oh lah iya. Nah, engko nang omah, lengedo maksude. Iya. Matur sembah nuwun sangat peparinge. Wah, den sak selop iki sine oke. Lah iya. Lah iya. Lah iya. Lah iya. Ana apa neh? Ki nggon WA ya ana to. Oh. Apa nggon WA sapa? Seka ya. Sik nggon pesan berbintang iki tak dekek nggon pesan berbintang. Ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sugeng dalu Mas Yusuf enten pamundutan lagu saking menonton setia gantungan Mojosari lagu capek gurung dibawani Pak Senen. Sawerane njaluk langsung karo Pak Senen mawon nggih. Salam kagem sedaya mawon. Wassalamualaikum. Muklas Budi anak dhewe kowe kene sawerane sesuk wae nang ngene kinem ya nyawer sak bakule ya kula jeng dalu bucange wae iki wis gara-gara oh kuwi mau sore lagi to waca saiki lha iya lha iya nderek mangayu bagya pahargyan dalu punika mugi warga masyarakat garing gelung tansah lho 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 kok salah server ini kok garing gelung ini wiki dek tanggal 6 likur ya nih wah iya kita moco saiki lah iya kok iya kejadian iya nyewon tembang Sri Huneng ya engkang nembang mbak anak sopo iki anak sopo iki wah ora mudeng tenan aku lagu mereka kagen tenan dumateng sedaya para kadang-kadang PWKS Nusantara ya salam kagem Mas Hani Pinto sing ngrebab kalian Mas Ripung sing ngempul oh iya iya nuwun saking kula Haris Purwaka wo lanang kok paipun PWKS Live ya TF 123 ya apa kuwi ewu ya terus ana apa neh wis kuwi lah iya
Terus iki ana saka Hongkong. Ya, minta lagu nimbangno katresnanku dibawani. Ya, nyuwun Mbak Elisa sing nyekar mau coba audisi. Oh ya ya bla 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 bla. Heeh, ya. Lah iya. Heeh, ya. Ya. Lah iya. Lah iya. Burang ngono kuwi wae to, Kang. Lah iya. Lah iya. Apa sik iki? Anu kuwi engke framen minak jingga sik. Oh iya. Lah iya, nek iki ra tutuk lagune ra. Entak dipinangkani nang kene ya sok nang nggon aku. Oh lah iya. Heeh, wis tak cepaki sinden rolas. Iya. Sok ningan. Lah iya kene. Heeh, aku ya meng ngomong. Lah iya. Nggo Mbah Karsi ngadeg. Gak ora. Ya. Ngerti teknologi lah. Hei, pencet. Hei. Senengane lah. Yo. Nek aku dadi minak jingga sing dadi dayon kowe. Lah kok iya? Mas Jagung dhewe. Terus sing dadi damar wulan aku milih sapa? Sing celentem. Mohon karo damar wulan ora iso liyane engko sing dadi kencana wungu Mbak Tia. Iya. Oh ya kurang ngetokke nek kowe ngono carane. Wis karo salah wengi. Tok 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 tok. Wani mlebu ning taman sari rupamu bagus taruna siraja pati tanpa tono lakune si pira jago wanowani nyolong garwane ro mesti ayem daya aku iki wis gandrung kapirangu karo diajeng kencotmu ya kuwi ratu ing maca kuwit ngono dayun nanging bojoku loro waita karo puyeran puyengan puyengan kuwi nyolo
genggamanku. Oh. Diwenehake karo wong bagus sing delendrem. Kon mateni aku. Mergo wis ora seneng karo minak jiwa. Kakek. Dayun bapakne Tulkiem. Kula lurae. Kowe aja sembrono. Ngetutke aku aja kurnirokke kandhaku ngono yen ya. Ora. Aku kuwi wis sebaya mangap. Sebaya mukti. Kencotmu tak jak nyokrowati mesti didendho. Nyokrowati mbau dendho. Oh. Ana ing Bulambangan. Kendi-kendi. Mergo waita rupo yengan wis ora seneng karo aku. Soi. Iki sapa sing jawe lakumu? Orang ngerti nek aku kuwi duwe gaman. Pedang Sukayana dicolong karo waita buyengan. Ya dapa ramu kuwi sing nyolong. Aku ora nyolong lho. Lah kepiye? Wis ora seneng karo aku aja nyolong gamanku. Monggo gamanku gedhe dawa putih abang. Ora percaya nek gamanmu gedhe dawa. Kupiyane semene kok paling cilik. Sapa sing tongae gaman kuwi waita puyengan kowe tegel karo aku ngono. Kon ngadeg mrene, tak tugele gulune. Waita. Pateni. Aku ora to pateni mergane kowe wis ora seneng karo aku. Aja ya. Ora seneng ra opo-opo ning aku aja to pateni. Kuwi tangane ngopo kuwi? Kuwi tangane ngopo? Ayo bocah bagus kon maju mrene. Kon maju mrene. Bocah bagus. Ayo Kang Mas. Karo ke maju to Kang Mas. Ayo. Monggo Kang Mas damar roman. Mas sampun kapal sangat lho Kang Mas. Eh. Jeng wanita aro puyengan. Piye? Apa kowe wis tega tenan karo aku? Ya tega ora tega. Lah kok gamanku semene? Lah nek gamanmu kok ngilani kaya ngono to, Kang Mas? Iju kaya. Gamanku kuwi-kuwi sing ngenehi ke ibuku lara budi. Lah kok pirang-pirang kok to colong kabeh to ngehke bojo, to ngehke wis bagus. Posel. Kaya dadi waita puyengan ki, kowe ki wong sengit karo bojo kok ya. Sengit karo sampean. Heeh, tok-toke. Ya ora seneng tenan ki ora apa-apa. Kaya kaya ngene eleke. Cacat pisan. Cacat kepe aku waita puyengan. Lah kok kowe kok iso maido lah wong diajeng kencotot wungu kuwi wis seneng karo aku. Dayun bapakne Tulkiem. Piye? Aku ewange wangono ben bisa kelakon. Karo diajeng kencotot wungu ana ing katon muncul kuwit ngono Dayun. Nggih lurah. Ndrung karo aku ngono. Ya wis ngono wae ya Yun. Ya. Nek wis damar wulan tega karo aku mergo dicolongke gaman karo diajeng waita ora apa-apa ning ya kuwi mau kepiye aku bisa kelakon karo diajeng kencotot wungu ngono yen ya kencana wungu aku ndak wedi gandrung ana lho Kang Mas jare tresno mbek aku. Sapa wonge kok sing nora tresno dayun bapakne Tulkiem ya wong elek ora aku wong elek
kaya ngene iki ya nek tembang iso apik. Oleh bagus gede duwe ngono lho Kang Mas. Oh. Lali cakepane. Jeng wae taru puyengan. Dandi wae taru puyengan. Puyengan lha aku ya neng kono. Ora kuat ngadeg. Kan monggo aku sing wong tuwek kaya ngene wi ngadeg wis sehat. Lah wong wis fosil. Heeh. Fosil kaya ngopo lamun? Terus piye? Jajar jeneng ingsun iki diaturi nek ora kasut yo ora kas ya ben tekan are kowe aja cedak-cedak karo wong bagus. Wes ngerti nek bojomu kuwi bagus. Heeh. Kowe cerak karo aku sesuk tak gaweke entong ning Mojosari kowe. Gawe apa? Apa? Tak gaweke entong apa pilih muntu? Ngopo? Aku iso gawe muntu gedene gotong pat. Wingi tak nggo lomba. Lah terus ora nganggo kepiye? Ayo dicekel tangan loro. Terus di ngonok-ngonok ke wahita. Soto alit munggeng. Diri ini sih lalu nyawa suaramu lho Kang Mas. Jonding leng badayun. Piye lurae. Iki ana wong ayune kaya ngene tak gandrunget mau kok tanpa mbales. Mbok kene. Napa kuwi nek ngono kuwi? Aja mepet-mepet ngulon ndak kegebrus. Terus aku kelumah ngono. Terus? Ya ngopo? Iki leren, iki leren. Wah. Tangane lalu karo. Kendang. Aku wis gelak. Manuta sun lelo. Saras. Kang Mas, terima kasih dong. Terus aku matur dulu.
aja ngelogo karo aku senengku karo kowe iki ora ana kang madani ora ana sak lumahing bumi sak kurping bathok kejaba sing tak tresnani diajeng wae karo puyengan gek terus gek arah tak tambahi meneh seneng karo kencotot bungu saka ing mojo kuwet ngono ya yun ya kencana bungu oh ya kencotot bungu kencana bungu heeh kaya ngono kuwi wis aku kesel aku tak bali nyiter ya engko ndak ganti kesuken kowe ra sida tresno aku alah arep-arepku kondo arep tresno karo kowe ke ya wis ora jaman lumrah jodohku kuwi wis ana dhewe nek kowe ora seneng karo aku ya wis pancen aku ora seneng karo ya wis ora apa-apa ora apa-apa ora apa-apa ya wis aku ngono wae ah amin njenengan ora ngerokok deng wis rampung le dadi minang jugo kok isih lagi ne yo lagi ne yo lagi ne yo iso iso ngedeke wong tuwa awewe dipaksa ngono kuwi le latihan sekesuk lho terus tenan bar saka gedangan kae lho nang gunaku kuwi latihan sekesuk latihan sukro mangkara merdeke sukro mangkara kuwi mau la iya tak ngai 100 terus piwulange ditokke. Lah iya kok le. Engko nek ndengelmu kuwi ora pandang bulu mesti dibeberke. Lah iya. Ning ya kowe mau kudu 100. Aku ya meng guyon. Lah iya. Lah iya. Ana apa neh, Ling? Kok sik tak ngindai jam. Iki jam pira ta iki? Wah, gak jam 2 seprapat. Oh iya, heeh. Lanjut ya ya tekan jam-jam telu lah gara-gara ya ojo kon anu nen kembladeken ora apa-apa iki jangkane apa jarake adoh-adoh lah iya Hongkong sendang biru wis ya Hongkong saka Hongkong iki mau request anu apa engke sing bener wong anak loro oh diganti yang ngenteni wah ya heeh iki wis ya terus iki sing ke anu ke apa jenenge? Enteni. Hah? Tata sing tresno. Lah iya. Heeh. Selak serawase urip malah. Aku ya meng guyon. Lah iya. Ya napa dangune wis bawa terus nang kembang rawe iki engko karep dhewe wae adekane kene sik. Lah iya. Sing wis iki anu niki mawon nggih Pak. Wis digantos ngenteni mawon nggih. Iya. Nggih, matur sembah nuwun sing enteng ngedeg kali sah. Iya. Lah iya. Hah? Ngenteni kowe. Ayo jumeneng ya. Lah iya. Entuk ical lah. Yo, yuk langsung tapi ngadeg. Iya. Teke. Teke. Heeh. Ndang. Ngadeg sayang. Wes kulino ngadeg dhewe kok. Oh iya. Tegese mandiri. Iya. Iya. Ada yang gabut di sana. Ada deh. Ada deh. Lah iya. Teng mriki ta? Karepmu. Karepmu arep nang pojokan ya ora apa-apa. Ya. Ya. Ngendi sing sepi? Lho kok senengane ning sepi-sepi iki men apa? Lah mosok nek mosok ya arep nggon sing wong-wong rame ra ya ora ketok to. Jadi sing sepi sing ora enak ruang ngono kuwi lho dadi ketok dhewe ngono lho. Ya. Ora kene-kene omah ya. Nang ana omah wis turu kok. Berarti dilimpe ngono ta ceritane? Wah, ya ya iyalah. Ya. Ayo. Ayo mbakmu.
Katong. Sepira Mas? Wih. Semene yo. Cili men. Nan. Aku. Aku ngenteni bakamu. Sing tresno kuwi sing kepiye? Tete sing tresno. Heeh. Kepiye kuwi? Sing tes. Ditetesi ngono, Bang. Heeh, nek. Terus diblonyokke. Lah iya. Ya ngono kuwi apa piye? Mbokan ya ngono kita. Hah? Mbok-mbokan ndi aku kuwi? Lah iya. Mbok menawa urung dong ya lha kuwi judule apa kowe lha wis lungguh lha ya wis lungguh wae oh iya iya wis nah wae nggih anu ndak iki wong delok ning YouTube sapa sing delok ning YouTube mbah lha iya nangis zaman jeneng-jeneng e iya ana apa neh ana podang kuning apa podang kuning ya ya Mbak Yanto Yanti adine Mas Yanto oh ya ya Mbak Yanto anu Mbak melu-melu tau kene iya Mbak Yanti ngadeg ya jumeneng ya kula nggih ngadeg oh lah iya to ada-ada ora ngadeg iya aku juga tangan sih krekot nak gue rameng terima krekot
Burcili. Hah? Burcili. Wow. Iki sama blong ngono ngono ngene. Los marane. Iya. Nano-nano. Angge nano-nano. Anu cakepane no. Oh. Nano. Nat. Nat. Ya Nadian wujud. Orang anggo pemanasan. Hah? Urung pemanasan. Tak ombeni kene. Wis sangu. Hmm? Pun sangu ya, Mbak. Oh ya udah. Ya. Balene. Ya. Serak. Ya, serak. Ora apa-apa, ora apa-apa. Ora apa-apa. Serak nganggo. Nadyan wujud temong peksi nadyan mong manuk Nadyan Toming manuk ning isa nalin katresnan le. Apa iya? Ya. Ah, buktine aku dhisik karo mbakyumu diuyak-uyakan sip. Nggih gara-gara manuk. Oh iya. Perkara cilik lho kuwi. Dalane lho. Lah iya. Lah iya, ya. Halus manis. Lah wis kok ngarep. Oh, setengah. Alos manis permrak ati. Sinden-sinden ki suarane nek karakter dhewe-dhewe, karakter. Nah, Mbak Elisa mau kaya lengruk nek ngrungokke suarane kaya lagi jagong ngono kae lho. Gak lagune sing pelok ah persis kaya nek ning tarub madang ngono kae. Lah iya, lah iya. Heeh, gak sing ngendang kimpul. Lah iya. Kibote, kibote, kibote aku pengibot handal. Ya, kibot liyane aku ora ono. Tanpa aku kibot ora mlaku. Wes. Eh, kepiye to? Heeh. Wes engko. Golei si podang jenar. Ipa bunga nyanding bisa dati tombo tombo yen liwat manut lho iki esok awan. Oh, kon liwat po esok awan. Esok awan. Esok awan ning omah wis ora rasa. Keluyur renang golek sing tak sayang. Ganti rengi
ning sampo. Makasih Mas Yanto. Eh, makasih Mbak Yanti. Mbak De. Mbak De Yanti. Ya. Simba. Ya. Leluhur. Ya. Ayo neruske lakon. Lah ya. Telutur. Ya, kintrem kahanane. Lah ya. Heeh. Ayo sowan bapak. Ya, ki bapak sajae sowan ning pringgondani. Lah ya. Punapa ta merah bengson. Koneng surem sorote tanpa dang kasor lan pacaring warna menggekono dasaring mongso katigo katrenju suwanipun Raden kula bendono dumrejuk tanpa harapan nanti apa pandhawa nyoba melong